Sing sabar. Oh yeah. Kita harus sabar aja jangan menanti menanti. Mas Anto. Ala kiye. Ala Tarik Mbak Ema. Benehe. Kita he. Ala piye aku rado cawane. Huba. Saben dina rasane ra karuan. Ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok ya sampan lenesu nesu kabeh iso rasah kudu nganggo metu duwe mandan paras bagusmu ndak beda karo atimu rungono rembangan manisku. Kesayangan kontane saestu yen terasa nuruti apa karamu tapi ojo sumelang ana dina liyane aku payake mbok piye carane Awas. Cintaku pokoknya sampan lenesu nesu kabeh rasa kudu nganggo duwe mandan paras bagusmu beda karo atimu kesayang aku tane saestu nuruti apa Cintaku mbaya sampan lenesu nesu kabeh iso rasah kudu nganggo metu mandan paras bagusmu beda karo atimu rungono Lara wetenge. rembangan manisku. Ah.
umpama ngarepe tembok lak kejaduk ini dok. Oke, pinara piyen Cahayu? Hebat lho Niken iki. Wah,